warahmatullahi wabarakatuh. Orang. Nah, ini loh, orangnya loh. Yang gile. Iki tak wae anu, Bro. Kayak bagi-bagi dalam rangka acara apa, Bro? Ya cemara, Cemara, Bro. Dek, bisa dek. Kayak pernah nih kontennya Mas Ape, nih konten foto kayak kita nih kontennya Jabir. Kok bakal tak tono bagi-bagi nih kok sesuai dengan harapan ora kok awakmu nek pengen berbagi ya monggo. Oh, share jak ning komunitas. Nek pengen berbagi ning Cemara. Ini selain awake dhewe berbagi ning konten nasional, awake yo bekerja sama karo pemuda-pemudi sepuh. Ya bekerja pemuda sepuh ini sing bisa golek dana dienggo bagian masyarakat yang benar-benar kekurangan. Bener-bener kekurangan. Iyalah. Nah, ini konten apa denane nek sing aku ro turun ning kadang wedhus yo. Ning kadang gede yo. Ora bener-bener sesuai tepat sasaran, Bro. Kok tak dono lah. Lagi kene untuk lebih sih. Iya, Bro. Mabun. Oke, Bro, guys, tekan panggone yo. Apa-apa, Bro. Jadi mau barangnya. barangnya dulu, foto. Iki sini nek piro, Bro? Aku sih. Oh, iya, aku sih. Dono iki ya. Apa sih, Le? Sekitar pira, Mbak? Sakaro niki 50.000 ya. Nah, itu 50.000 iki aman iki lho, Bro. Ki awake dhewe iki enek kae mas-mas kae dirono kae. Ki Mbak Alvira. Nek Mbak Alvira. Mbak Alvira. Mas Mas apa? Mas Riza. Mas Risa. Mas Riza dan Mbak Ena. Mbak Emma. Emang ya ketua ranting pramuka ndi lho, Bro Pak Man. Semanda. Mbah ngawi mbondin lho. Mbah ngawi. Jadi sini ngene. Mine enek 5, terus kecap, teh, beras 20 Beras, karo lengo. lengo. Wis Bro iki. Wis. Kena dienggo seminggu urip lah ngono Pak Man. Ya ora, Mbak? Ya sebulan lah, tapi engko man iki separuh-separuh. Tapi sampeyan wis 50.000 Pak Man, Bro. Iya. Iki akomodasi tak mau. Jadi Pak awakmu sing pengen berdonasi monggo, langsung cek postingan apa komunitas Mas Jaki. Bisa transfer atas nama Mbak Alvira dan Mbak Emma, BCA iso, BRI iso, langsung saja. Yuk. Ya, saya langsung gas. Nah, ini Bro, jadi sampe nakai outfit kita bagi-bagi. Mas Rizal aman? Aman ya? Mbak Emma, Mbak Alvira aman? Ini ciwi-ciwi rempong, Bro. Ini outfitnya ngene iki ya. Dua aja dulu. Nah. Wes. Yuk, gas. Iki pertama nih, Di. Mbak. Halo. Halo apa sih enggak penak? Halo pakanmu. Oleh nono. Nah, oke Bro. Di tempat pertama gini bae sing tau diplong Mas Ape iku tempatnya ning. Ya, sing tak cerita mau ayo. Ya, ayo. Onde bae. Yuk. Nuwun, Mbah. Kiper. Hah? Kiper. Kok sik to, sabar. Santai bae ben metu sik mengguri sik jak. Ki bae turunan ning kandang pitik, Bro. Kandang pitik ya wis oke. Ki bae mah yo. Niki bae. Niki ajeng bagi-bagi, Bang. Bagi-bagi, Bang. Beras kangge jenengan. Niki. Jenengan nggih, jenengan tampi nggih. Kula angsal anu Mbah mlebet nggih. Kula syuting. Lho, iki ayame ning kene, Bro. Mbah bubuke ning kene. Nggih, Mbah. Bubuke Mbah celeme nang kono, Bro. Ki ayam-ayame. Niki ayame piyambak nggih, Mbah? Oh, nggih. Nggih pun ngoten Mbah nggih, kula pamit riyen. Nggih. Monggo bae. Assalamualaikum. Nggih. Salam. Wis, Mbak. Apa to? Yo. Saking cepu, Mbah. Sekolahan apa kita anu? Niki. Oh, niki mboten sekolahan kok. Napa jenenge nggih dari Paguyuban, Mbak. Paguyuban. Nggih, Nggih. paguyuban. Kanca. Nggih, rencang-rencang. Monggo bae. Ayo. Bae iki pancen Piye, Bro? angel jak pendengarane ketoknya kurang. Pendengaran ya? Iya, anune kurang peman. Jeneng kayak iki ingin. Mosok? Iya. Bae angel. Loh, Dijak omongan angel. Aku wis bolak-balik bagi-bagi iki. tek ngono bernek iki. Iya.
Anu begini. Tapi ini jeruk kan ya. Angel, Mbak. Dikit awal yuk gini. Iya. Kenapa ngene? Masya Allah. Iki anu niki. Mas. Aman. Wes. Kira. Baik. Baik. Baik, guyu ya. Guyu. Yes, bro. Guyu Pak. Lanjut ya. Oh, Dah. niku baik. Niki nggih, Mbak. Nggih. Baik, Nggih ya. jenengan nggih. Nggih, amit kula calon-calonke nggih. Dipun mangga. Oke, Mbak, nggih. Nggih. Nggih, Pak. Macam bae waktu bantuan. Tapi mudeng nek masalah mangan mudeng. Iki tadi iso kuwi karo wong karo ngono kuwi. Paman wong sing ngono-ngono ki ben urusan aku ae. Ben iki ben juga. Lah, yo. Pon monggo. Ayo lanjut. Iki awake dhewe bukane awake dhewe gak Iya. memanusiakan manusia ya. Iya. Baik iki angel berjak komunikasi. Kan ngomongnya digo mangan, gak iso. Masa ben tak sempet aku jak, aku sing jaluk aku bersih digo cacah paman sing harus dikai bantu wong. Yo. Nah aku yo iki orang ngeluh. Pas pertemuan roto kok ngeluh. Ya, ya bukannya orang sopan apa piye lho yo. Soalnya banyak angel Iya. komunikasi. Gak mudeng isane mau bulu-bulu tok nek mangan jero pancen enak masakane. Iso masak kok bae. Bisa masak? Bisa masak. Goreng opo ngono kan pernah aku ning jero ngono kuwi. Wong pas dia enak yo. Boleh pas golek sapa opo nang omah. Take. Boleh. Iki selanjutnya nih, Ber. Hah? Selanjutnya nih. Selanjutnya aku lali wis. Manut iki yo. Jenenge sapa-sapa ora sing anu Maksudnya tempatnya ini di sore. desane mbok kok teko Mas Rizal. Iya, iya, iya. Wis lanjut sih, Bro. Yo, Bro, ki OTW ning Desa Getas yo. Ki target ke piro, Ber? Omah ke Bos piro? lagi demo cuma iki sing diketono sing anu bro Sing wis- ketoke sing saurunge sing urung disoting ape goblok. Oh, iya, iya, iya. Iki jaki sing anyar-anyar. Sanyaran, Bro. Iki mau wis enek piro mau? Berapa wis enek pitunan lah. 6 rapi itu. Ya kepe iya iya sakmono. Samononan lah. Iki palang. Dono. Paling 20 lah iki yo bagi-begini. Paling ya samononan. Sakmonoan, Bro. Terus ale anune sepure dulu. Mo. Yo ki jenis sport, Bro. Wah ki bayani ki lho. Wah iki anu dulure. Anu jaki bro. Bahayane lho. Bayani. Cermo Getas pek kapan wis codok, Per. Lah kowe nek Aku kayak mulene lho. lah kowe nek ngopi lewate getak. Aku kayak mulene lho wisan lho. Nah yo. Gak apa-apa le. Ya gak apa-apa demi hari ini pokoknya yo. Kebaikan. Sura-sura malam Jumat. Pahalane ora bahayane. Ora sida anu ini, Bro. Oh pekencan kowe. Iya, aku pe pacaran, Bro. Bahayane. Yes, aku memilih untuk berbagi sih gitu. Terus ngiki. Ya lah, ora bro, aku ora duwe pacar, Bro. Bahayane lho. Ora duwe le. Ngawur. Siapa tadi sih bos? Kenapa pokoknya tek, Bro? Ya siapa ngerti penonton sing omahe dene sepur, sadelo Oh iya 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 iya. Ya iki. Kae kono anune stasiune. Stasiune kono, Bro. Wis sepur apa, Bro? Sepur bunder. Ora masuk. Boleh aku lagi yo. Sepur apa sing iso nglarani? Sepurane Alah. talal. Yo OTW sih, Bro. Bualan. Oh, Bro, kita tekan Desa Sumber Pitu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Halo, Bang. Antet sembako kangge jenengan. Buka nggih, Bang. Nggih, kula buka nggih. Mbak Met bagi. Nggih, karo adike dolan. Iki nggih, Mbak. Nggih, monggo, nggih, matur nuwun, nggih. Beras. Nggih, nggih. Beras mie lo ketik, Nggih, nggih nggih. jenengan masak. Nggih, nggih. Lagi dulu kula dolan mriki malah nggih, Bang. Nggih, nggih, nggih. Pundi daleme? Kok dalemen iku cepu bae. Cepu mawon. Cepu mawon. Nggih, matur nuwun, nggih. Sami-sami. Ya, Bang. Monggo, Bang, nggih. Monggo bae. Assalamualaikum.
Aduh. Oke, kita kan subur pitu bar ki getas ya nek. Getas lah ijo lah. Wah, bar getas kapuan bro desaku termemek. Jadi aku tahu bro, latihan ambil Jaki. Iya, bal-balan. Jaki CSD. Aku SMP. Gaplak tatat. Kok getas wis ketok apik karo le. Yo. Kreatif le wong getas ki. Ya yo. Padahal yo iki Agustus ya yo. Lho, Wah, iki desa getas, Bro. tapi kayak Bahaya nih, Bro. wis koyo 17-an normal yo. Iya, kayak normal. Kalau ora ana corona. Boleh kucing. Baik tunanetra bro. Jirbak mah tunanetra, Bro. Assalamualaikum. Enten sembako bae. Kalau salah mriki nggih. Nggih, Mbak. Pun kok mboten apa-apa. Pun. Nggih. Ya Mbak apa jenengan? Oh, medhuku. Nggih. Nggih, Pan. Langsung nggih. Oh, langsung mawon deh. Assalamualaikum. Nggih, moga bae. Moga, Bah. Assalamualaikum. Iya. Silang cecep. Nggih, moga Bah. Baik. Tunanetra ya. Karo sikile gak mau. Iya, sikile patah. sikile kenapa, Bro? Yo kita tahu patah. Nah, kan Soalnya wis turu sih, Dim. kan ada iki. Gak nyandek jam 09.00 dhewe-dhewe mesti. Iku ae, Dim. Nggih. Kayak ning konter virane ae. Ya, Besok ono kita nang. bagi mana? Konterku tutup tapi. Oh iya. Kayak gak rono neh, Bim. Eh, Ah, gawe ning omahku ae. sama iki. Yo, kan. Mas Bum, aku tak gojek Mas bisa Bum. Awakmu jadi iso langsung balik, Bum. Monggo ae lah iki bisa Indonesia. Iya, aku iso. Nek aku tak dijak dulu tak dulu, Mbak. Maksudnya Kak, wis aman. beda ning omahku ae. Jen masih santai di sini loh, Mbak. Apa kena ya? Nanti sampai itu ya seman saya. Aku gunting kamu. Yo, Mbak Ana ben ke Mas, atas. Yo. Ki dadi dibari, Bro. Yo, bari sampeyan yuk yo. Yo. Oh, udah buka soalnya. Iya, kok turu, Bro, sakno. Wis saiki lanjut mangan, Le. Ayo golek mangan le. Wis sule le. Sule, Le. Kowe pengen mangan apa le? Mangan apa ae, lanang kok mangan bilang-bilang. Bahaya nih lho. Ayo. So. Es pilih-pilih niku lho bahaya nih wong lanang niku lho. Rasa neko-neko le. Bro, kita dadi clear kabeh bro yo. Wis karek golek mantok le yo. Mana apa, Le? Lah aku gampang persah lanang iki mangan iki aja pilih-pilih le. Bayan. Ngono, bahaya nih lho, lanang mangan pilih-pilih. Bahaya nih. Oke. Wah, vlog saya rata-rata vlog. Oke guys, tekan Kalian vlog. kalian vlog Pak Nggih. Kalau video betul apa? Wah, enggak apa. Nasi goreng dua. Santai. Minumnya apa? Minin tak, Le? Wes dulu. Wes dulu enten, Pak. Yes, dulu. Aku es yang ngenteni. Es jeruk apa, Pak? Jeruk kali. Nggih, kali. Kami mohon. Oke, kenapa aku kok ijik rada isin? Kenapa? Mergo nek wong vlog niki mesti do ngerti kabeh. Enggak, Pak. Ngono lah, kok iso. Aja mikir ngono, Pak. Iya. Le. Wes mergawe iki ya wes, kowe mergawe. Merge. Ngono lho, heeh. Kok yo tuh mau apa jenenge? Pakku ndek ngojek. Aku isin ngojek. Iya, iya. Penumpang rene. Foto. Iki, Bro. Iya, iya. Kok ngono kok nyeplok, ngerti wong kowe isin. Lah kowe yo goreng. Padha nginget kabeh le, aku ora wani ngarano rono le. Ini sedikit timur taruh. Kene lho. Nah, ini kene lho, Bro. Kok ngene iki ya. Kayak aja ngerti kalau, Bro. Wong canom-nom kalau. Canom-nom kae padha ngerti jaki isin. Ya Pak Rejak jenenge wis mergawe iki ora sa isin. Wong isin ki ora isi. Iya. Ya, Bro. Wong isin ki ora isi. Ngono lho. Dindo ngene
ngeblok YouTuber kene ya wis wae. Sing nikmati kan awakmu dhewe, sing ngrasakno awakmu dhewe, ya ora. Dhewe Roy kene nge-vlog. Iya, sesuatu hal yang menggelikan. Iya, sing menggelikan. Padahal nang kota-kota gede jak yo. Wong ngeblok ya adalah hal sesuatu yang biasa. Kaya ngono. Nah, kene pancen urung biasa wede yo. Manganone nek awake cecen kota cilik yo wis menyesuaikan wae. Santai. Kok sithik padha melok. Ayo ngono. Iya. Kowe malah aku deben le. Sik. Lah aku deben malah ngawiti le. Bayangno. Iya ora? Iya. Aku deben malah ngawiti. Malah yo ngeblok ngomong ning arep kamera ngene iki mbok kira ora isin le. Tapi ben yo menghasilkan. Sing ngasana awake dhewe, keluargane dhewe, yo wis lanjutkan ae. Dikira kene mau nge-vlog mau narsis ngono apa piye? Ora. Mergawe yo, Bro. Iya, mergawe go menghibur masyarakat. Menghibur masyarakat juga. Syukur-syukur contoh masyarakat. Nek gak usah isin awak ben bekerja di dunia YouTube yo. Ya wis mlaku wong. Masalah di delok wong ngosek-ngosek bodo amat. Oke, Bro, guys, GoGreen wis teko ya. Cukup apa tenan yo? Cepet le. Dilap tuh. Ingat bro, pokoknya bro. Mungkin 10-an tahun deh jualan nasi goreng. Teko yo urung kok puluhan tahun. Menurutku le meno Ya pangno. wah, langsung aja kita coba. Ini napas sundul tak biar bro ya, bro keren. Iso. Boh, bisa ora. Bani lagi le. Nang Nale yo. Kamu ning Mas mangan bareng bro, nggak cek bro. Kamu bermain ini? Aku pernah mah bermain. Nek Dimas ki anu bro, sebenarnya mana jarang deh. Tapi kenapa kok iso lemu ya? Man bengi le. Paling anu man. Mangan terus cek sering aku yo. Aku mau mangan manu, sih mangan. Tapi sebenarnya menurutku wayane, Bro. Wayahe yo pancen. Jame. Ya jadi nyatane aku luket piye lho mangan bengi terus lah grepe terus. Gak PP. Gak bebe, kalau lemu gitu. Apa faktor gen? Gum kan gak lemu ya. Ya mbok nek sok ben. Ya sebenarnya Kan urung wayahe ngono. Cek bere jam. 20 kan aku umur. Bola. Aku 20 dhewe yo menyayat kok kowe. Lah yo, urung wayahe berarti. Oh, jadi untuk penonton yang pengen berdonasi demo ya langsung baik cek apa jenenge postingan komunitas Jambi. Jadi insyaallah amanahmu kuwi kalau bakalan amanah insyaallah. Ya awake dhewe ora golek bati. Bati konci. Awake dhewe roh bae koyo ngene ngesake, Bro. Awake dhewe kan juga sebar pun yo. Bahkan gua akomodasi nang iki yo. Acara ini aslinya berjalan 2 tahun ini Cak. 2 tahun? Tahun kedua. Oh, kita tahun kedua. Biar ini awalan corona, kan dari bikin nasi, kalau cepu kayak. Iya. Coba lagi biar saking ada net dengan cara sembako rumah. Sing kowe kayak breakfast kan. Dalam Mas HP kan? Itu luas banget baik. Iya, mau wis Waduh, berkeliaran yo. Tidak mana buat sih. Gue sih boy sini apa cak? Dia boy sini mamanya. Apa? Ngotok delok wong iki sin. Coba ngerti yo. Ora PP ngerti itu. Saiki bocah isinan, Bro. Iki nang takoni per. Dek mau bareng yo. Tahun ngeblok, kasang ngeblok yo. Metok bocah-bocah anyar, dia pengen ngeblok nu suka. Iya, aku sungkan aku. Langsung tak pecah nol saya, ayo. Nah dia cek nyanyi kita, tak cekel kamerane, tak kita ngomong. Saya kenal lo biasa. Kalau kok kehidupan ini perang ulan. Kehidupan perang ulan. Patang ulan 5 ulan. Iya ya. Pakai. Wah, bener awal-awal ya. Tak tekatin sawah dhewean yo, mancing. Yo, Asli yo, ngerti wong ngusin aku. pengorbanannya yo kudune ngono. Antek diomongi dulurku, Bro. Dulurku aneh wae, Bro. Tahu wis. Dadi yo dhewean mancing.
Ya. Udah pakai lho. Bener tanya tanduran. Satu saat bakalan aja neng kotane awake dhewe iki ngeplok iki bakalan dadi sesuatu yang Oh, iya. biasa. Hal biasa. Akeh kok youtuber liyane. Ade kok sableng terus edamis, ndarate Nabusina, tapi liyane Wakai yo. satu saat bakalan jadi sesuatu sing asine akeh biasa. youtuber pemula kuwi sing sepuh iki wae banget. Dolan dene mae, nek petok awake dhewe ngeplok kan akeh juga. Iya. Ya. Pas satu saat bakalan aneh sesuatu. Apa nek sing ketularan Mbak Dimas iki bol. Wah iki bro tonggo-tonggone yo. Ketularan penyakit kok tuh. Kan nular gak harus penyakit to, Le. Ya. Asli padha ae. Nggih, cacah kumpulan, padha nyanyi ngejreng-ngejreng. Awak dhewe iso nyanyi ngejreng-ngejreng ditambah kamera. Padha ae asine. Betul ya. Penyanyi ngejreng-ngejreng delok wong ngopi. Padha delok wong. Ngono lho. Cuma ketambahan apa kowe iki delok wong, tapi cuma tambah kamera. Apa ae. Ya mau didelok wong perkara belum dadi hal biasa. Kan kene sing beda pertama. Ya pra. Cek minoritas. Masalah pra ya minoritas. Ibarat lagi minoritas. Nyatane bapaknya mbok syuting dodol mulu. Fan-fan ae to. Oleh to. Tapi Dimas Jenderal rencana collab Sableng TV, Bro. Coba mana enggak tahu apa? Enggak kenal. Padahal enggak kenal. Kayaknya kalau apa jenenge di balik layar, kayaknya orang kenal, Bro. Tapi yo ngerti ngono yo. Dalam dulu nak kancane. Ya piye ndro, Bro? Entek udah. Sule bele. Sudah deh, katawan. Aku Betul ya, Bale? Sedina aku mangan apa? Cok. Udah mangan belas tuh, Cok. Dino man kan, Bro? Udah mangan belas. Masuk. Ket esuk. Betul. Yo udah mangan belas. Makanya melok. Ket esuk iki. Nah, Masuk. nawan ini kuat lah, tapi nek bengi ini rasa dhewe. Yang Ada kuat lho, Be. bos santai lembung ngene. Bos nek ngomong lemu nek ngomong kuru. Ngomong. Bro, Yo, terutama bagian ngene iki, Bos. Aku yo. Tapi anu pernah aku kuwi gak kuat terusan. Ben. Apa esuk iki kudu sarapan, awan kudu manawan, bengi kudu mangan mangan. le kontane indah kok. Lah iya kok. Yo lontong kok. Tapi lontong. Yo, mangan yo mau. Berarti klebon sekolah kayak gitu. Nek coba untuk dia seger gitu. Nyemil. Kan nyemil apa? Jajan mau. Nyemeli energine beda lho besko. Besko iki energi. Nyatane yo akas itu motor yo kuat. Lha kok iso. Nah aku gak iso pernah. Harus go aku. Bayar. Terus bro, yo mungkin kontennya cukup semono ae. Ya, terima kasih aku kowe kabeh sing wis nonton konten iki sampai bar. Dan awak pengen donasi. Yo, tak donasi. beli meneh. Ya. Awak ngerti dhewe kahanane koyo piye. Ngeri, Bro. Mari. Turu karo pitik, Hmm. terus bawa spot dhewean, terus Dan sing tunanetra. Ya sudah lah. Satu sedikit bantuanmu bantu mereka. Golek ngeling awake dhewe breng yo. Nek ning ngisor kono jek akeh wong sing luwih membutuhkan dhewe, Bro. Ya, Bro. Gue ngeling awake kene juga. Ya lah gue ngene awake Nah, dhewe iya. juga awake dhewe yo. Yen iki yo tinggu awake dhewe iki ben ora ndang ae. Betul. Ora iso Iya. maca karo Iya. wong sing suka sebluntung kok awake dhewe. Jadi kita butuh mendangak yo mengisor. Lah mengisor untuk bersyukur, mendangak untuk lebih berpacu untuk Semangat. semangat kene ya. Ngono lho. Oke, mantap. Wis, Wis. tutup.
Kecuali like, comment, dan subscribe channel ini udah 100.000 subscriber ya berapa? Amin. Wis pura wis. 20.000 ya. Ya wis kurang 20.000 wis. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Super.